kowe kembo gembir. Rano-rane bakal urip aneng sajroning jurang kasengsara ing kene bakal mukti wibawa Nyokrowati seneng uripmu. Dadi karo aneng sun, dadi karo aku. Aku nyuwun dibalekake wae marang kasatriyan Madukara. Sang Prabu Sudarate aku njalu dibalekake wae. Kapriye te? Ngene iki ora ndak persudi. Ingkang cetha enggal undang marang kabeh para punggawa kraton. Sumbreng para kawula ing Jong Parang te. Ingkang kados pundi dhawuh Paduka Gusti. Biwarakake dina sesuk aku bakal nggah jajar kinarya katetepno dadi temanten lara Sumbadra. Kula nuwun. Lho kok ana kewan bisa tata jalma sapa? Kula yuyu badhe sowan wonten ing kraton. Gusti menika wonten kewan ingkang saged tata jalma. Piyambak nembe ngangertosi nembe sumerap wonten kewan ingkang rupinipun mekaten menika. Mengkati seya Sang Prabu. Perkara kowe nejo garwa aku ya ora kaboten. Aku ya ora bakal semisih. Aku anut dadi garwamu. Ning aku bakal nakoni ana kewan kang teko mrene. Perkara dawuh lawan aku ki gampil. Aku ndak ngerti niki kewan apa sih Sang Prabu. Wilah dalah Mbodro, Mbodro. Yo malah dadi sumeh. Ana kewan teko Mbodro sumeh karo aku. Kowe kewan apa kowe? Nggih. Kula Yuyu Gusti. Yuyu kowe? Nggih. Yuyu apa lho kok yuyu ana buntute? Kula niki Yuyu Rambon. Lho kok Yuyu Rambon? Biyung kula Yuyu, bapak kula urang, kula Yuyu Rambon. Tobat-tobat kok Yuyu Rambon. Yuyu Rambon temeka munggah ing kraton. Kowe ana kancane apa dhewe kowe piyambakan kula? Tobat-tobat. Iya Yuyu Rambon, kowe teko munggah ing kraton Jong Parang. Karepmu ki ngopo? Kula badhe nyuwun tedha kalian Ratu Jong Parang. Pakanmu ki apa? Pakan kula niku gudril. Tobat-tobat, pakanmu gudril. Nggih. Yeah.
Yuyu Rambon, Yuyu Rambon. Lho wong kowe njaluk pangan teko ing kene kowe kandha yen panganmu ki kudril. Lho kok kowe joget ngleter ngono kuwi Yuyu Rambon? Nggih. Kuwi lah dalah para Sumbadra dadi bombong. Bodro dadi bombong sak tekane Yuyu sing rupane kaya ngono kuwi. Yuyu awit kowe bisa tata jalmu kowe ing kene wae kowe tak ingu dening aku. Kanggo amang-amangane gustimu. Gusti Ratu Wara Sumbadra garwaku. Nggih, manut mawon. Ning nun sewu Sang Prabu. Kapriye Yuyu kapriye? Menawi kula kapuri suwita wonten mriki dados amang-amanganipun Gusti Kusuma Ratu Wara Sumbadra. Kanthi sanget Gusti Ratu kula aturi tindak wonten samadyan ing alun-alun kali kula. Badhe kula aturi pirsa wadi-wadi kula muri kula saged urip wonten mriki. Manut wae Sang Prabu manut supaya iki Yuyu bisa urip urip aneng kene dadi amang-amanganku. Apa sing dadi wadine Yuyu iki Sang Prabu kudu ngerteni. Matur coba Yuyu. Yo yo. Kok dhewe tanpa kanca apa yo pakne kula iki uga tindak marang praja jong pareng nola gareng karo sapa sejatine kowe nola nanging ndak sawang-sawang nyoto ragane iki kaya raganing manusa. Ora percaya yen aku Yuyu Rambon. Yuyu Rambon kok ora ngerteni. Engkang cetha Sang Prabu. Sudara Dewa. Yen to Sang Prabu arsa kersa garwa Dewi Wara Sumbadra. Wara Sumbadra ki angel. Lho kok angel piye? Lho kok kowe ngerti? Awet kowe iki Yuyu ora tau srawung lawan Wara Sumbadra. Dianggap orang ngerti mring srati wadine Sumbadra. Wara Sumbadra ki kagungan garwa. Iki ingkang dadi garwane Sumbadra ki kudu manusa ingkang digdaya sekti Mandraguna. Aku bener wis aku ratu digdaya sekti Mandraguna. Aku durung percaya marang kadibyanmu. Anggrek kowe nyotong aku ne Digdaya Sekti Mandraguna aku duwe jimat senajan to Yuyu. Yen bisa nampani jimatku tandha bisa nyanding garwa Wara Sumbadra. Tampani.
yuk gumolong mengungsir ring sata Kurawa. Hamba kong kisru katiti merut kalut dining dining sakunging proratu dipatio temah dadi patimu Prabu Sudara Dewa. Dening pusara peparing Eyang Baruna mati kowe. Ora wurung dadi marganing pejah. Kocap katrita Pati Sudara Pati. Nangretusi Sang Prabu nglumbara ke taman pusara dening Kilurah Nalagaring Trajang Wani. Anggegiro anggegirisi. Anggebah pratibel medal geni saubur gedene madaya abab wisu. Rangsang nejo nggulung Kilurah Nalagaring katampen dening pusara pejah sanga. Madangi jagat royo meretandani yen wis bangun enjang Prabu Sudara Dewa Sirna Pati Sudara Pati Pejah kocap katrita senajan tote taking dewa ingkang asipat buta neng yukti menika saking ngedadosaning kumara-kumara kang sami manggen aning swarga bandhangan. Sukmanipun Prabu Dasamuka kalawan sukmanipun Digya Aswani Kumbo. Tenggang lagi ngupadi wanuja paniti sing widowati. Pejaipun Prabu Sudara Dewa Pati Sudara Pati. Sak glewanging godhong pari dados ndep-ndep pangamun-amun kumara wangsul dhateng surga bandhangan. Babar pindah lho kok kowe temeka tekan ing kene karo sapa sejatine kowe piyambakan kula Dura ora bebarengan lawan bendaramu Nalagaring mboten kantong nggih mboten Kang Bawor nggih mboten Kiai Semar nggih mboten ingkang sewau kula mboten nenget nggih mila-mila keparing dewa kula saged dumugi wonten kraton Jong Parang mriki. Lho kok kowe bisa nyidra pati Sang Prabu Sudara Dewa lan Pati Sudara Pati bejo temen kowe Nalagaring bejo temen. Mohon ngaten kemawon Dura. Nun sewu kula badhe ngangge busana kraton. Kula badhe ngangge sandhanganing ratu. Mbok menawi mungkin kula saged kados dene Prabu Sudara Dewa.
Mangken Ndara kula aturi kondur kula dherekaken ing Nun Sewu. Ngangken dados bojo kula mawon naming kangge membo-membo mawon kok Ndara. Ngono ya swasa budhe aku manut karo kowe ya. Kaya dudu nolo gareng. Pantes banget kowe ratu nolo gareng. Pangestunipun Ndara. Lah menika Nun Sewu, Ndara kula aturi membo-membo dados bojo kula. Betop. Njuk mengko yen wis ning Madukara. Nggih Nun Sewu kepanggih kali Ndara. Arjuna nggih ampun anut kali Ndara Arjuna. Meksa nggih kedah lenggah kali kula mawon membo-membo. Pun seneng sangat kali kula ya ora dadi apa aku anut karo kowe lan jek kowe ya bakal ngaku Jejolo Prabu Sudara Dewa nggih wis padha sesingidan wae mbok nganti wadya bala buta padha nguti tuwa patining ratune mboten dados menapa nggih kula naming nderek kersanipun Ndara monggo kula aturi miyos ing pungkuran mangke jablas minggah ing daratan lepat katurangganipun kula ngamuk teng negari Ngamarta. Wonten pundi ta punika kang sampun dunung aning tepining dalan dedri. Dewi Wara Sri Kandhing kang kabujung dening Resi Durna. Alung dados marganing Sirna Dewi Wara Sri Kandhing kalawan ngantos kagrayang dening Resi Durna. Tobat-tobat tinimbang aku urip sing kaya ngene. Amurbaya aku temekeng pati. Yen to nganti paman Durna ngoyak bisa nyandak aku njuk aku kepriye. Ya
obat. Paman Turno kaya ora mbiyen ora saiki salawase. Lho kok bakal maeko lawan aku nyidro marang aku. Arepa seneng ra ya mbiyen, arepa gandrung ra ya mbiyen. Nganti saprene Paman Turno le bakal gawe cintrakaning uripku. Tasang golek pisah kula anjeng pangeran. Aja lumayu, arepa lumayu mring laklakan uga ketandak dening aku. Wong wedok layumu krubyuk kesrimpet dening pinjungmu. Wong ayu Srikandi. Tobat, Paman Turno. Aku suka mlebu marang sajroning jalan terima dadi. Sesongko wayah nyelagia sumara mareng garo mengapuri muktiono pasir mandoyo sakaring kismo. Geduk manya prit gantil buntu tek iso. Waro Srikandi. Loka suka lumayu anggendring aja nganti tumeka lumang sajroning samudra. Candhak pinjungmu tak tubruk ta pondong wong ayu. Aku ngimpi apa aku peruh rupaning jim setan pri prayangan ndak sawang lo kau wiragane kaya kang mbok para sumbadra. Apa aku ngimpi apa pise ya diajeng Wara Srikandi kadangku sing ndak tresnani mula-mula wis kawancine. Mbak Yumu aku Wara Sumbadra pinanggih kelawan si Adi. Tobat. Kamu apa nggih, Bu? Kamu kakang Mbak Wara Sumbadra. Kau wonten mriking sewu kados pundi Kang Mbok? Wis ngene wae diajeng Wara Srikandi 10 kinapakake lagi ya keparinging dewa. Ingkang sewu aku iki di dusta dening ratu saka ing praja Jong Parang ya iki Prabu Sudara Dewa. Ya yektene aku iki nejo kapundhut garwa. Nain 10 kinapakake aku kapotangan budi dening Prabu Sudara Dewa aku bisa waliyo jati waras dening Prabu Sudara Dewa. Ingkang mengkono iku Mbak Yumu aku wis dadi garwane Prabu Sudara Dewa iki diajeng Wara Srikandi. Kok Kakang Mbok ngaten menika kok kersa dadi Kakang Mbok dos pundi? Yento si Adi ora ngerti marang Prabu Sudara Dewa ki kaya dudu Wara Srikandi. Wilah dalah. Srikandi.
wis anu to wae wis biasa. Biasa wis biasa padatan nggih padatan. Para Sumbadra dadi garwa tuwa, para Srikandi dadi garwa anom. Aku ingin dadi sipating kakung aku ora bakal mban sindhe mban siladan ora bakal beda-bedakake padha wae tak bagi-bagi sajure sak minggu yen dina Senin Selasa Rebo aku kudu diladeni dening para Sumbadra yen dina Kamis Jumat lan Setu aku diladeni dening Sri Kandi yen Minggu prei aku apa ya kaya kebanjur orang ngerti para Sri Kandi mesti kaning Narendra topo sinten kang mbok sinten menawi plirikipun netra kok kados kula sampun nate pinanggih dedeg pengadegipun alit nanging busananipun kok pati ngrobrah samonten kados sanes agemanipun piyambak nuwun sewu menapa nggih kakang mbok menika sengsem kang mbok kula sawang lho kok sukunipun bubulen menika Sang Prabu. Wis ora perlu nyacat, ora perlu nyacat. Ingkang nyoto iki aku bakal kagungan garwa loro cacat. Para Sumbadra lan para Srikandi manut, manut mawon manut. Apa ora ya? Ora bisa niteni marang pangandikane. Tobat-tobat ngertos, kula ngertos gumun-gumun. Lho kok dadi kowe? Wis meneng wae, mrene dadi garwaku ana. Lenggah ing sisih kiwa Wara Sumbadra ing sisih tengen mesti disawang iki ana tembung asowi. Wis ngono kuwi diajeng Wara Srikandi manut wae manut. Tobat nggih wong kula pun ngertos manut manut. Bojo Wara Srikandi. Geduk manyar pegandil buntute pati nglinting bojok bojok lho kok malah ya putraku Wara Sumbadra wis bebareng lawan Wara Srikandi ananging ngapi kanan kering ratu ingkang cilik enti busanane pati gedobrah lho kuwi sapa kuwi sapa kuwi sapa nduk isen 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 turno isen ngoya-oya aku bakal dibundut garwa aku mau dadi garwamu aku dadi garwane Prabu Sudara Dewa iki lho kuilah dalah pendhita uruh yen kowe bakal mundut garwa Wara Srikandi apa gelem tak tuker pati-pati galak iki rak ya penemban loko bakal bisa klek-soklek kuandane lumayung gendring paman pendhita Durna kajengipun mboten dados menapa utapa kula kula kang mbok kula dipun bujung-bujung dening paman Durna wis saking praja ingkang srawu kula menika katuding saking pamanggipun paman Durna ingkang dipun watani kula maeka kakang mbok menika ranggi kula ngantos kelampanjeng pangeran menika nundung birat kula wis ora perlu kuwatir ayo kondur marang praja
Neng itu baru sekandi yang pinanggil lawan Arjuna. Ojo pisan-pisan anut membo sengsem edan kedanan dadi karakusarim. Batara yo jagat kawut. Lo. Angen tenteni timbuling kunarpa sinala garing ingkang ndak larung. Jumedul ana ratu ingkang dinapit dening wanita loro cacing kisop. Lho kok mbodro, lho kok Sri Kandi. Yo jagat karawut ditorak yo bener. Laku nyawang kadangku Woro Sumbadra lan Woro Sri Kandi. Koko Prabu jo pisan dadi renguning penggalih. Awit aku ki wis dadi garwane ratu saka ing Jomparang yo iki Sang Prabu Sudara Dewa. Senajan kula ki mekaten Koko Prabu. Wilah dalah. Ana ratu Jemani. Sit saking diri gantung medake ning prati nyanding aku. Ratu saka endi Ndorwati jejulukmu Sap Prabu Kresna. Welah. Iki nyata Ratu Digda Sekti Mandraguna wis mbutuhake ngerteni negara, wis ngerti negara Ndorwati. Jejuluk ing Narendra wis ngerteni Prabu Kresna ndadak miterang. Lah iki jeneng nyuduk rasa tenan. Wara Sumbadra Wara Sri Kandi masa kelakon bakal katut marang ratu kang rupane kaya ngono. Mboten Kakang Prabu. Badhe kados pundi menika pengajapan kula. Menika ingkang badhe dadol panutan ing uripku Kakang Prabu. Prabu Kresna bakal mundhut kadang wanom apa sida kelakon. Prabu Kresna ndak tanding. Trenata Ndorwati sigra ngopati kang rayi Raden Arjuna. Pinanggih kelenggang rayi Raden Arjuna. Denaturi pirsa menawi Wara Sumbadra Wara Sri Kandi sampun dados garwaning Narendra saking Jomparang. Kesentrikatan Sang Arjuna ngopati pundi dunenging ratu saking Jomparang. Sumbadra kowe wis waluya jati. Wara Sri Kandi kaking luput aku mundhut. Nglilakno kanthi wening pamikir ingkang swaum minangka dadi srana kowe pinanggih lawan Mbak Ayu Wara Sumbadra. Mboten jeng pangaran kula sanes garwanipun panjenengan. Kula garwanipun Narendra saking Jomparang nggih menika. Aku wis ora dadi garwane Pakne Kulup, aku wis dadi garwane Sang Prabu Sudara Dewa. Wilah dalah. Sapa jenenganmu wong bagus jenengmu sapa Janaka satira saka endi Madukara. Aja sumentana sumanggang. Wani nyanding kaapit dening garwaku kang loro cacahe. Alaradane kowe wis sungkan urip. Dalekake garwaku Wara Sumbadra lan Wara Sri Kandi.
yen ora ndaleake garaku temah dadi marganing patimu, tak tanding aku kalah tak aturake. Sumbadra Wara Sri Kandi saged wangsul dados garwa kula. Nanging ratu menika kedah saged kalindih dening kula, nanging kula mboten wantun. Anginipun reka permana kados sanes ratu kados dene lare alit. Mboten kuwawa Kaka Prabu. Yen ngono Yayi Kepe cukup mirsani wae kamasuwur kudu kabeh diatur tindak mrene. Lebut katurangan iki ratu butuh nggawa wadya bala buncinga. Sepisanan iki ratu tak tibani pusara cakra kaya. Sudara Dewa, undang apa wong Agandrawati Prabu Kresna? Lho kok nganti kelakon kowe ngatos pusara cakra? Yen kowe ora nutut ora nungkul kadangku dibalekake, malah sungsaya kowe bakal wani marang kabeh kadangku. Apa ingkang ketok kasta dening aku? Jimat mandi tumiba marang dadamu luput katurangan ilang nyawamu. Jumlara saking Gendewana Tandrawati nglepas agemanipun pusara. Kae cakra napat gajaning denawa ngedadosaning ponakawan kilurahan Nala Garing Badar dados ponakawan. Jail kula seneng kula sapinten kula ngangge sandhangan ing Narendra. Kula dipuniring dening Ndara kula Wara Sumbadra Wara Sri Kandi dipun badharaken kula napa mboten cuwa manah kula Gusti. Wis kala wancine Nala Garing, Nala Garing. Ayo kuwi nyata-nyata yen kowe bisa ngatokake dharma bektimu. Bisa golek bendaramu Wara Sumbadra bisa pinanggih lawan bendara Wara Sri Kandi. Apa bisa manggih kembang Wijaya Kesuma pangestunipun Sekar Wijaya Kesuma samun kaasta dening engkang rayi Ndara kula Wara Sumbadra. Kaka Prabu iki kembang Wijaya Kesuma wendak gawa. Jagat Dewa yo Bathara yo jagat Kramudita. Dimaswar Kudara. Jari.
Kang Slawu, aku niat nesu lawan jali denger seno kakangku. Jene wae durung nganti kelakon jali teng tak dudet-dudet. Lho sababe jali teng ndak percaya jukut atine sinulogare malah ilang mbuh nyang endi nembe pinanggi. Nyatane Wara Sumbadra sing bakal dijampeni wae ilang. Lanjut piye? Nolo garing kang nemokake. Wah, edan. Nolo garing nontos pundi ndoro? Kowe wis kepanggih lawan Budra ndaramu sampun. Kula nyuwun dipun tumbas menawi mboten dipun tumbas. Kali-kali bojo kula mboten mawon. Ya sapira panyuning. Karepmu bakal disembadani nalo garing kang nyata kowe wis katon banget dharma bektimu. Ucap katrito gegering wadya bala buncinga saking praja jong parang. Mas Werku dereng kang nyoton, nala garing bisa nemokake Sumbadra lan Cangkok Wijaya Kesuma. Wara Srikandi ya wis ketemu. Wah, lega atiku jamprong ora nangis. Ngono kuwi. Paman Durna nyang endi? Paman Durna kondur gendring kadhekake dening Swatama. Iki wadya bala buta ingkang lagi dituwuh awit Ratu Jong Parang Prabu Sudara Dewa Sektine dipateni dening Sinala Garing. Iki wadya bala buta ngamuk tatandangi nalika. Ora trimo. Gusti kok ora mati dening Nala Garing, aku ora trimo. Endi kang jeneng Nala Garing kang aku Yuyu Rambon? Entora ditekakake Nala Garing sapa sing nang kene kraya mati. Usah temandang tak. Aku mendung laut aku kencing miring aku kalau pratiko aku kalau pratoto usah podo tumpang suswaramu kue bakal njaluk mudhitu patine ratu gustimu melo suaramu lah sopo warkudur aku sopo warkudoro aku kan duwe ponokawan Nala Garing. Nala Garing di tapateni korek-korek. Thank you.
dang resna kakangku. Bubar tangkar wadyabala buncinga kaya lembing kena ing tempaling jali deng karepmu wiyu. Kabeh do kumpul aning tepining jaladri kene. Antasena ketingal Gatikaca ketok Kaka Prabu Baladewa lega mirsani kadangu padha pinanggih. Lan pun kakang uga wis lega dene Sekar Wijaya Kesuma wis pinanggih. Aja padha kondur sik. Ayo to padha hagawe pakuwon kinayo kendel sawetaraning tepining dalan. Kakangku Werkudara, kakang Baladewa kakangku kados pundi Kakang Prabu? Lega penggalipun kakang kabeh padha pinanggih. Aduh, lega ati. Kakang Prabu, Sangga Wijaya Kusuma sampun pinanggih. Yayi kae wis ketemu. Kabeh padha waras, padha pinanggih. Kabeh bocah-bocah supaya padha gawe pakuwon kanggo ngaso sawetara. Petro Bawor, kowe kabeh padha gawe pakuwon kanggo ngaso sawetara. Ayo Dimas Werkudara. Saking pengayomaning dewa sejati bisa pinanggih lawan kabeh apa kang ilang. Aja nganti supe marang panguwasaning Gusti Kang Akarya Jagat. Padha meminta si pengayomaning dewa sejati murih winantu saking Karaharjan sadurunge temu kaya ing praja. Do Thank you.